Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatmanul jannah. Nggih, terus. An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iku yatmanu menjamin sinten menjamin sapa nabi al-jannata ing swarga. Selain nabi itu punya hak untuk mengkapling surga, nabi juga punya hak untuk menjamin seseorang masuk surga. Wa ya'ti lan teka fi makna iqta'i ardil jannati, ing dalem maknane ngapling tanah surga. Di antara yang semakna dengan mengkapling tanah surga apa dhamanatun nabi oleh jamin nabi wasallam al jannata ing swarga li ba'dihim maring sebagiane sahabat. Wa hada utawi iki dhamanatun nabi, dhamanah jaminan nabi surga tersebut iku ma barang hasala kang hasil apa ma li ahli bai'atil aqabati kaduwe ahli bai'ah Aqabah. Aqabah itu salah satu tempat namanya. Apa bai'ah itu? Berjanji untuk taat. Al-bai'atu hiyal ahdu 'ala ta'ah. Kama qala Ibnu Khaldun fi muqaddimatihi. Al-ahdu 'ala ta'ah. Berjanji untuk taat, itu namanya bai'at. Fa'an Ubadata, monggo saking Ubadah ibni Samiti radhiyallahu anhu, kala ngendika sapa Ubadah, kuntu ana ingsun iku mimman setengah saking wong hadara kang hadir sapa man al-aqabatal ula ing aqabah kang kawitan. Bai'atul aqabah itu 2 kali. Yang pertama, kemudian yang kedua. Tahu bai'ah Aqabah apa? Lah ya apa? Bai'ah Aqabah apa? Kalau dulu kita sering mendengar kalau siapa Pak Karno itu bilang jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Beri aku berapa pemuda katanya? 10 pemuda akan kugoncangkan dunia. Lah bai'ah itu bai'atul Aqabah itu terjadi tahun berapa? Tahun keberapa itu? 11 kenabian kalau tidak salah ya. Nabi di Mekah itu berapa tahun sih? 13 ya. Oke, berarti al-hadiyah asyar min bi'satin nabi. Itu permulaannya, belum bai'ah Aqabah. Jadi Nabi itu mengalami tahun namanya Amul Husni. Ini bukan hataman ya, saya bilang enggak hatam. Ke hatam enggak popo kan? Ya. Oleh hataman tok yo tak waca ae enggak popo. Nabi mengalami Amul Husni di tahun di mana Sayyidah Khadijah wafat, kemudian siapa? Abu Thalib itu wafat. Nah, begitu Abu Thalib wafat, Nabi kehilangan pegangan, kehilangan backing, kehilangan backup. Karena sak pegel-pegele wong Arab, sak pegel-pegele kafir Quraisy, kufar Quraisy itu ndak berani ngapa-ngapain ke Nabi. Kenapa? Sungkan ambek sinten Abu Thalib, sungkan ambek.
Tapi begitu Abu Thalib wafat, meninggal, ini Nabi kehilangan. Koyok lek bahasamu kan munting ngono ya, tapi Nabi munting kan ya gak penak kan. Tapi itu betul-betul kehilangan beliau itu, betul-betul kehilangan backing. Sehingga musyawarah dengan sahabat yang jumlahnya hanya puluhan orang itu. Mungkin 70, 80 ya, diantaranya Umar, Abu Bakar, terus siapa lagi pamannya itu yang Hamzah ya, itu. Lalu ini sudah tidak ada solusi. Akhirnya Nabi keluar sendirian. Keluar kemana? Ke Taif. Pertama yang dituju itu adalah Taif. Sekarang Taif itu sudah menjadi destinasi wisata. Anda kalau ke Mekah, Madinah, ya itu ada tambahan destinasi ke Taif. Nambah kalau tidak salah 2 juta ya. Itu nginep di sana. Ini memang subur di situ. Begitu nyampe di Taif, itu sekian belas hari ya. Di Taif setiap hari itu ngandani wong-wong, terutamanya orang-orang yang pemimpin-pemimpinnya itu, pemuka-pemukanya. Itu dikandani. Ayo mlebu Islam, ayo menyembah Gusti Allah, ojo beragama pagan, jangan beragama wasani, menyembah berhala dan seterusnya. Oh, dilokno. Lah apa mat, kok nambah kaummu gak di. Lah kon nang kene iki lak mergo gak disenengi kaummu. Lah kaummu dhewe gak gelem. Ya kan? Asyiratuka wa akribauka taraduka. Mereka itu mengusir kamu, kok kamu ngajak nang kene, kan keliru. Sampai kemudian beberapa hari, belasan hari itu sampai satu saat itu dikumpulkan itu oleh pimpinan-pimpinan Taif, ada 2 baris Nabi dikepung. Di 2 baris itu ngantemi Nabi, dilempari dengan batu hatta dumiyat rijlahu, sampai kedua kakinya itu berdarah, tapi Nabi bisa kabur. Lah saat itulah sebagaimana gupuhnya malaikat ketika menyaksikan Nabi Ibrahim dibakar, itu malaikat kalang kabut menyaksikan Nabi Muhammad diperlakukan begitu, itu kalang kabut. Oh, Jibril minta izin, Tuhan izinkan saya turun, tidak tega saya. Tuhan izinkan saya membawa malaikat gunung, malaikat yang menjaga gunung. Malaikat yang menjaga gunung, we are ready. Kita siap nih, nunggu instruksi dengan Tuhan Nabi Muhammad. In syi'ta adbaqtu alaihimul ahsabain. Kalau kamu berkenan, maka 2 gunung Jabal Abi Qubais dan yang satunya itu kita timpakan kepada mereka. Apa kata Nabi? La bal arju ayyukhrijallahu min aslabihim may ya'budullah wa la yusyriku bihi saya. Jangan, kalau dibunuh ya mati semua nanti. Kami berharap, tapi saya berharap mereka boleh tidak beriman pada saya, tidak beriman pada Allah, tapi saya harap keturunan mereka, anak cucu mereka kemudian ada yang beriman. Jadi nggak diperbolehkan oleh Nabi. Kalau saya dibegitukan, terus ono sing nawani malaikat, lo ojo mek loro. Ya, lek perlu dek Jawa juwun kabeh. Gunung-gunung Semeru, Bromo, amblekno kabeh. Itu di mana? Di Taif Nabi itu ya. Lah, begitu sudah pulang dari Taif, Nabi itu sudah putus asa lah. Arek-arek dikandani Ciangil. Malah aku dingenekno. Untung aku sabar, gak sabar mati kabeh sak Taif. Lho mati kabeh ora sak Taif itu kalau ndak sabar Nabi itu. Pulang Nabi. Waktu itu sudah mausimul haj. Jadi dulu itu meskipun haji itu tiap tahun memang. Makanya benar Nabi itu turunnya di Mekah, karena Mekah itu kota metropolitan. Makanya kalau kamu belajar fikih harusnya kamu bisa membedakan ada fuqahaul amsor, ada fuqaha yang bukan amsor. Amsor itu dari Misra. Misra itu berarti dia kota metropolitan. Yang diiktibar di dalam fikih itu kan fuqahaul amsor. Kalau yang fuqaha badui itu tidak diiktibar. Karena dia tidak ada gesekan. Paribasan juga tobasul masail lah ngono lho. Enggak tobasul masail yo mek meneng tok, ngerasa pendapatnya paling bener. Makanya yang diiktibar itu fuqahaul amsor. Fuqahaul amsor gimana komentarnya? Sama dengan Nabi. Nabi itu sudah benar di Mekah, karena Mekah itu jujukan. Orang-orang yahujuna ilal bait. Haji dengan makna mereka ya, dengan ritual-ritual mereka.
Ya, disitulah kemudian ada pasar ukat, pasar apa dan seterusnya, itu kan berjenjang. Selama 2 bulan itu sebelum musim haji itu berjenjang dari tempat ini, tempat ini, tempat ini. Disitulah kemudian Nabi berhenti. Oh ini wong-wong ngumpul nih. Jadi musim-musim begitu Nabi dakwah. Sampean teko ndi? Aku teko Yaman. Iki lho ngene. Oh, aku krungu sampean kaummu dhewe gak gelem mosok kate ngandani aku. Begitu terus sampai kemudian pada tahun 11 itu, ada 6 orang dari Khazraj di Yasrib. Tahu Yasrib kan? Apa Yasrib itu? Sebelum Madinah. Di Yasrib itu ada pertikaian antara Khazraj dan Aus, dan juga dengan kalangan Yahudi. Ya. Tapi ada orang-orang terpelajar Yahudi di Yasrib itu sudah. Ada 6 orang Khazraj ini, diantaranya adalah Ubadah bin Samit ini. Ubadah bin Samit, perawi hadisnya ini. Dia kemudian, kamu dari mana? Khazraj. Wis kene. Ta'alau nujalisukum ukallimukum. Ayo sini kita duduk terus tak dikandani begini. Karena ini bersinggungan dengan orang Yahudi yang terpelajar di Yasrib. Oh, dia langsung nyantol. Lho iki lak sing dikandakno wong Yahudi, ya iki nabi iki. Ya gitu loh. Jadi 6 orang ini, oh iya kita beriman nih. Oke sudah, silahkan sampean dakwah nang bolomu di Yasrib di tempat kalian. Tahun berikutnya datanglah mereka itu dengan 12 orang. Yang 6 ini plus tambah 6 orang. 10 itu dari Khazraj dan dari Aus itu 2. Inilah 12 ini yang kemudian mubaya'ah bai'atu al-aqabah al-ula. 12 orang ini. Beri aku 12 orang akan kugoncangkan Madinah, gitu. Kira-kira begitu. Nabi itu begitu kira. Ini 12 ini. Apa bai'ahnya? Ya ini tadi bai'ahnya. Lah dari 12 orang inilah kemudian dia balik. Tapi Nabi mengirimkan namanya Mus'ab bin Amir kalau tidak salah ya. Kalau keliru dicek. Mus'ab bin Amir ini dia yang ngajari Quran, ngajari ta'alimul Islam, ngajari sholat, ngajari poso. Ini Mus'ab ini tadi. Ini yang membuka jalan bagi Nabi. Ketika semua kabilah tidak mau, Yaman tidak mau, ini tidak mau, Taif tidak mau, Yamamah tidak mau, karena memang basicnya siapa? Musailamah al-Kadzab itu. Ternyata Allah membuka jalan di Yasrib yang kemudian menjadi kota Madinah. Nah ini tiap tahun sampai kemudian ada bai'atu al-aqabah as-saniyah yang kedua, itu sudah 72 orang, 72 orang laki-laki dan 2 perempuan. Ya. Nah di situ itu Nabi ketika membaiat ngantuk ya. Oh nawan koyo turu ae sih. Siapa ya nuris ta? Oh. Endi nuris? Kan gak turu kan. Curiga aku. Ada 70 berapa tadi? 73 laki-laki dan 2 perempuan. Itu kalau baiat Nabi dipegang itu. Ya oke, dipegang itu. Tapi giliran 2 perempuan ini iki ya. Tapi jangan nuduh satu pondok atau satu apalah yang kemudian pakai musafahah. Wis karep-karepe ngono lho. Tapi kalau kita mau jujur, yang sahih Hasan, bahkan mungkin sing dhaif itu tidak ada ceritanya Nabi musafahah dengan perempuan. Tapi begitu yang 2 perempuan maju mau musafahah, la inilah usafihun nisa. Jangan, aku enggak boleh saya itu kemudian musafahah salaman dengan ojo sampai sampean dadi yai engko santri-santri kon salaman, wedok-wedok kabeh. Sing lanang ojo salaman. Sing wedok ae salam. Opo iki? Tidak boleh. Dalam riwayat yang lain Aisyah itu mengatakan Nabi itu tidak pernah menyentuh perempuan selain mahram. Itu sahih. Mau berdebat bagaimanapun. Loh kok ada satu pondok yang kemudian musafahah dengan perempuan? Iku sampean uber nang santri ini ya, nang alumni ini kabeh mesti ngomong dhaif. Dhaif nemen bisa.
Ya wis lah, ya terserah lah. Tapi kita ndak lah, ndak mengikuti itu. Yes. Apa ya? Saddan lil fitnah. Kita ya sudah langsung menutup pintu fitnah. Lo fitnah rek. Sampean misalnya nom-nom ngono yo. Kan nang yai sepuh kira-kira yo wis gak ono lah setrum yai sepuh arek-arek nom-nom salaman perempuan. Lek nang gus-gus e. Sampean putrane yaine gus-gus terus arek-arek wedok-wedok salim kabeh. Kira-kira kan sereng enggak? Ora, oh ya impoten berarti. Ngono ya impoten berarti ya. Inilah usafihun nisa. Kalau Sayyidah Aisyah mengatakan wallahi ma massat yadu Rasulillah yadu mar'atin qattu. Demi Allah, tangan Nabi itu saat bai'ah itu tidak pernah menyentuh tangannya siapa? Perempuan. Umpamanya liane, tangannya saja enggak. Itu bai'atu al-aqabah yang asaniyah yang kedua. Disitulah kemudian habis itu Nabi datang ke Madinah. Ya sudah punya basis Nabi itu di Madinah. Begitu hijrah itu. Oh mulane tala al-badru alaina. Lo coba bayangkan Nabi belum menyusun begitu itu. Belum punya orang yang dikirim begitu. Kan tidak mungkin disambut. Gak kenal. Jadi akhbar ar-rasul itu sudah masyhur fi Yasrib itu sudah masyhur betul. Oh ini Nabi kata itu rawuh. Kemudian itu sampai katanya ada yang goyang-goyang. Gak ada kok iso ono riwayat ngono lho. Iso joget ya rodok goyang. Kemudian itu jadi dalilnya sampean lek selawatan iso goyang-goyang gak apa-apa jadi. Ya pertanyaanku Abu Bakar Umar lek selawatan iso goyang-goyang tegak ngedok. Ya kira-kira selawatan ijen ngono ya enggak butuh ngono. Pemane nggowo apa jenenge? Selayar di ngene-ngene. Mosok Sayyidina Umar ngene-ngene. Abu Bakar ngene-ngene. Ono tulisane JMC. Tulisane Riyadul Jannah. Ya itu memang ya itu kenemenane wong NU ya. Kita protes ya juga. Iyalah cara sampean istidlali ngono, ada bukti begitu. Tapi kan ya lemah banget toh mau dijadikan dalil. Istidlal kita kan lemah banget. Sangat mudah dibantah itu. Cara aku ya bantah ya ngono lho. Podo-podo wong NU ne. Ya sudahlah sholawatan sewajarnya. Enggak perlu begitu-begitulah. Sampean ganjarane buka majelis sholawat, ambek ganjarane mulang safina, gedean mulang safina. Enggak usah terobsesi kok mulih aku ganti buka majelis sholawat, enggak usah. Sampeyan di musala-musala iku mulangi safinatun najam mulang sulam taufik iku ganjarane luwih gede timbang kan enggak kira sampeyan dicucupi wong akeh ngono iku terus disangoni. Mulang ya mulang ae. Kadang sik kudu goleki santrine kan. Tapi beda dengan majus itu, wis keijolan fasilitas sudah. Kena fasilitas. Yo gak apa-apa lah timbang ini dangdutan ya. Ya ngono iku. Tapi janganlah lulusan Mat Ali engko apa terobsesi gawe majelis sholawat, lomba maro duet kolaborasi sak koncoan. Para khuddamul majalis reuni. Tidak perlu seperti itu sampean. Ya ngaji ae. Wis di musala, masjid sekitar itu lho, arek-arek kon diulangi apa mabade ya apa. Itu lebih besar pahalanya mulangi Quran ketimbang sampean nyekel mik ngono ngene sampean teko sik tola al badru alaina waduh wis. Biayae gede ya kan? Iya. Kalau biaya majlis juga cukup 1 juta. Enggak cukup 1 juta. Iya lek seminarmu ngono. Sak juta iso cukup. Kalau majlis iku sone piro, panggungnya piro, salim kiai-kiai ini piro, konsumsi ini piro. Oh 10 juta ya kurang kira-kira ya. Engko sing ngaji ya ngono-ngono ae ngono. Wis padha mbek sing ndek nggon liyane. Kan ya percuma sebenarnya kita. Berbeda dengan ngaji fikih, ngaji itu ganjarannya lebih gede. Ya. Tapi sampean iku
Ya mbo ya, temenan apa ora. Sampeyan niku luwih ngormati nang khadim majelis kono timbang nang ustadzmu sing ngajar muin. Iku lah aneh to kon niku. Apa sih kontribusinya mereka itu pada kita? Hah? Nggak ada kontribusinya. Apa man? Sementara sing mulang alfiyah, mulang muin nang sampean, mulang Quran iku lho. Sampeyan iku lek balik nang kampung, nang omahmu iku mudik cucupen iku sing biyen mulang Quran nang awakmu iki. Oh, nang khadim majlis sampean gak oleh apa-apa iku lho. Sampeyan nyucup. Lah nang gurumu sing biyen mulangi alif batak kok gak nyucup iku lho, ya aneh to. Ya. Lho aku duduk geding nang majlis-majlis iku enggak ya. Oh. Iya sing gawe majlis iku sing ya sing duduk arek Mahat Ali ngono ya wis gak apa-apa. Sampeyan iku eman ilmumu ya. Eman ilmune ya wis buka iku wae ngaji kitab ngono. Ngaji kitab. Gak patek anu gak patek laris ya gak apa-apa. Karena di antara syarat wali iku humul. Gak boleh terkenal. Bun, itu yang bai'atu al-aqabah itu tadi ya. Kuntu mimman hadharul wis ya paham ya, bai'ah aqabah itu ada 12 orang aqabah. Wa fi lan iku tetep ing dalam riwayat Ubadah ya. Dalam hadis yang diriwayatkan Ubadah maksudnya. Hadisnya panjang, diantaranya kata Abu Yazid Maliki itu fabaya'na Rasulullah utai lafat fabaya'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fabaya'na mongko bai'at sapa kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alla nusyrika ing atase yen to ora nyekutoaken sapa kita billahi kelan Allah sayan ing suwi-wiji. Wala nasriqa lan yen to ora nyolong sapa kita, wala nazni lan yen to ora zina sapa kita. Wala naqtul lan yen to ora mateni sapa kita auladana ing pira-pira anak kita. Karena dulu itu ada tradisi wa'dul banat, membunuh perempuan anak-anak cewek-cewek itu di Mekah itu. Di tradisi jahiliyah itu ada. Bahkan ada yang membunuh anak laki-laki makhafatal fakr karena khawatir gak iso ngingoni gitu. Makanya dalam Quran itu ada 2 ayat yang itu tadi. Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ada dua redaksi dalam Al-Qur'an ini. Jangan kau bunuh anak-anakmu karena kamu khawatir kiri, tidak mampu untuk membiayai. Nahnu narzuquhum, kami yang memberi rizki pada mereka, wa iyyakum dan kepada kalian. Wala na'tiya lan yen to ora nekani sapa kita bibuhtanin kelawan kegoroan azimin kang agung. Naftari kang gawe-gawe sapa kita hi ing buhtan. Naftari kang gawe-gawe sapa kita hi ing buhtan. Baina aidina ing dalam antarane ngarep kita wa arjulina lan burine kita. Itu istilah-istilah bahasa Arab. Baina aidina itu di depan, baina arjulil itu di belakang. Wala na'siya lan yento, wala na'siya kalau mau diatofkan ke Allah nusika itu. Wala na'siya lan yento ora duraka sapa kita hi ing Muhammad ing Nabi ing Rasulullah fi ma'rufin ing dalam perkara kang bagus. Karena yang diajak ini, maka kemudian mereka mengatakan, oh innahu da'a ala mahasinil akhlak, sesungguhnya orang ini mengajak pada akhlak yang baik. Wahada kama qala al-yahud fi baladina. Ini seperti yang dikatakan oleh orang-orang Yahudi di tempat kami. Maka kata-kata ini 12 orang, jangan sampai didahului orang Yahudi loh, ini nabi ini. Nanti kalau kedahuluan orang Yahudi belain, kita masuk duluan, kita ajak duluan orang-orang kita. Qala dawu sinten Nabi fa in wafaitu mongko lamun nuhoni sira kabeh. Kalau Anda memenuhi janji kalian, bai'ah kalian, falakum mongko iku tetep kadhe sira kabeh al jannatu ta surga. Ini maksudnya dhamanatul jannah. Nabi menjamin siapa-siapa yang ikut bai'ah aqabah ula, bai'ah aqabah tsaniyah itu dijamin masuk surga. Sebagaimana ada 10 orang al-mubasysyaruna bil jannah itu. Abu Bakar, Umar, Utsman dan seterusnya. Wa in ghasyitum ay wa in ji'tum min dzalika syai'an wa in ataitum lan lamun nekani sira kabeh min dzalika lamun ngingkari utawa mengkhianati nekani sira kabeh min dzalika saking mengkuno-mengkuno niku alla nusyrika billahi syai'an ing suwi-wiji. Kalau Anda melanggar
melakukan syirik, melakukan pencurian, zina, membunuh dan seterusnya, fa amrukum mongko utahe perkara sira kabeh iku ilallahi maring Allah. Maka urusan kalian ya terserah Allah nanti. Insya lamun karep sapa Allah adzaba mongko nyiksa sinten Allah. Wa insya Allah lamun karep sinten Allah ghafara mongko ngapura sinten Allah. Dalam syarah dalam Nadham Jawharut Tauhid ya apa? Wa iyusibna fabimahdil fadli wa iyu'adzib fabimahdil adli. Kalau Allah itu memberi pahala, memberi ganjaran, maka itu ya bifadlillah, bukan karena amal kita. Wa iyu'adzib fabimahdil adli. Kalau mengadab berarti itu dengan keadilannya. Dzakara nuturhu ing hadis sapa Ibnu Katsir fi babi bad'i islamil ansari ing dalam bab kawitane islami orang Ansor. Ini ada di kitab As-Sirah An-Nabawiyahnya Ibnu Katsir. Bukan As-Sirah An-Nabawiyah Ibnu Hisham, tapi Ibnu Katsir ya. Jadi Ibnu Katsir itu punya Sirah Nabawiyah 4 jilid mungkin ya, atau tergantung cetakannya sih, ada yang 2 jilid 4 juz ya. 4 juz kalau tidak salah, itu di juz kedua. Itu sebagaimana di footnote-nya itu, catatan kakinya. Wa jalan teko fi sahihi muslimin ing dalam sahih Muslim apa tasrihu penjelasan. Ada penjelasan yang serupa dalam sahih Muslim bi anna tilkal bai'ata kelawan sak temene mengkono-mengkono bai'ah. Al bai'ah hiyal ahdu 'ala ta'ah. Berjanji untuk taat. Iku masyrutatun disyarataken bil jannati kelawan surga. Ada juga penjelasan dalam sahih Muslim bahwa orang-orang yang mengikuti bai'ah itu dijanjikan surga oleh Nabi, dijamin garansi dari Nabi mendapatkan surga. Qala ngendika sapa Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu. Ini saat temen ingsun iku minan nuqabai, setengah saking pira-pira pimpinan. Saya termasuk pemuka, tokoh masyarakat. Alladzina nyatane wong akeh bayau kang baiat sapa alladzina. Bayau kang baiat sapa alladzina Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan ngucap sapa Ubadah. Wa qala lan ngendika sapa Ubadah, bayana baiat sapa kita hu ing Rasul. Ala alla nusyrika ing atase yen ta ora nyekutokno sapa ingsun billahi kelawan Allah syai'an ing suwi-wiji. Kami berjanji kepada Nabi untuk tidak mensekutukan Allah dengan apapun, tidak menganut agama pagan, agama wasani, wala nasrika lan yen ta ora nyolong sapa kita, wala nazniya lan yen ta ora zina sapa kita, wala naqtula lan yen ta ora mateni sapa kita al-nafsa ing awa-awaan, ing nyawa, ing jiwa allati harrama kang ngaramaken sinten Allah illa bil haqqi angin kelawan hak, dan tidak membunuh jiwa nyawa yang diharamkan oleh Allah kecuali dengan alasan yang benar, misalkan untuk kisos dan seterusnya. Wala nanhabalan yento orang ngerampas sapa kita, dan kita dilarang juga untuk ngerampas, ngerampok, jamret dan seterusnya. Wala naksialan ora duraka sapa kita. Bil jannati baiat ingsun kelawan surga. Bil jannati baiat ingsun kelawan surga in fa'alna lamun nglakoni sapa kita dzalika ing mengkono-mengkono baiat niku. Kalau kita melakukan apa yang ada dalam isi baiat tadi. Itu dalam Ibnu Katsir Al-Bidayah, bukan ya, dalam Sahih Muslim tadi ya. Wa fi riwayatin, dan ikut tetap yang dalam siji riwayat, annahu sallallahu alaihi wasallam utawi sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sinten Nabi. Faman waffa falahul jannah. Faman mongko te sapane wong iku waffa nuhoni sapa man, nuhoni memenuhi baiat tadi. Falahu mongko iku tetep kaduwe man al jannatu ta surga. Jadi paham ya, ini dhamanatul jannah. Nabi loh menjamin surga. Itu kehebatannya. Wa an Qatadah lan saking Qatadah radhiyallahu anhu annahum ai waruwiya an Qatadah apa annahum sak temene naibul fa'il dari ruwiya yang mahdhuf ya, atau menjadi mubtada dari an Qatadah kalau dianggap itu sebagai khabar muqaddam. Sakarepmu lah maknane wis alim ngono kan. Annahum sak temene sinten wau? Annahum sak temene
ahlu bai'ah niku. Ahlul bai'ah, orang-orang yang ikut bai'ah. Iku kalu ngucap sapa ahlul bai'ah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, fama mengkau tai apa iku lana kadue kita, bidzalik kelawan mengkono-mengkono bai'at. Bidzalik kelawan mengkono-mengkono bai'at. Innahnu wafaina. Iki di tarkib model apa? Alamat habil Kufa awil Basrah. Alamat habil Kufa ya apa? Innahnu lamun utawi ingsun utawi kita iku wafaina. Pena lebih ringkes. Alamat habil Basrah harus ditakdir ada wafaina karena in itu tidak boleh masuk ke jumlah ismiyah, harus ke jumlah fi'liyah. In nahnu lamun nuhoni sapa kita, wafaina tegese nuhoni sapa kita. Sakarepmu pisan. Ya apa di alfiyah yang memper nang iki bahas bahwa in itu kalau indal Basrah itu harus lafaz setelahnya harus jumlah fi'liyah. Kano. Cara kano ya gak dosa rek. Iya. Kano. Gak ada yang secara sharih menjelaskan ini. Kano kira-kira ya. Pada mati nafas. Baca mutorin bahan. Mati itu mutorin. Wis ku digoleki lah. Kala ngendika, kala dawuh sinten Rasul, al jannatu surga. Ai lakum al jannah. Lakum iku kadhe sira kabeh al jannatu ta surga. Lakumul jannah. Wa an Abi Mas'ud lan saking Abi Mas'ud radhiyallahu anhu. Apa anan Nabi ya sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sinten Nabi. Fa idza fa'altum mengko nalikane nglakoni sira kabeh zalika ing mengkono-mengkono baiat. Falakum mengko iku tetep kadhe sira kabeh alallahi wajib ing atase Allah. Kalau saya katakan wajib ini wajib syar'an, bukan wajib aklan. Dalam tauhid itu Anda harus begini, apakah Allah itu wajib untuk memasukkan orang yang sudah baik ke surga? Itu aklan tidak wajib. Secara akal tidak wajib, karena secara logika, apa Gusti Allah kok wajib begitu? Tapi Gusti Allah pernah janji, oh itu syar'an. Secara syarak Allah itu wajib memasukkan kita ke surga kalau sudah baik. Tapi secara akal, logika akal itu jaiz bagi Allah. Itu bukan hal yang menjadi keharusan, itu secara logika. Jadi harus dibedakan. Kalau saya maknai wajib Allah al jannatu utai surga. Wa alayyalan wajib ing atas ingsun. Nah, ini wa alayyanya ini yang digaris bawahi. Jadi Nabi juga menjamin, ikut menjamin masuk surga bagi orang-orang yang ikut bai'ah itu tadi. Wa an Uqbah bin Amrin dan saking Uqbah bin Amr al Ansari radhiyallahu anhu apa annahu satamne Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sinten Nabi fa idza fa'altum mongko nalikane nglakoni sira kabeh dzalika ing mengkono-mengkono bai'ah falakum mongko iku tetep kadhe sira kabeh Allah wajib ing atase Allah ai wajib syar'an ya al jannatu utai surga wa alayyalan wajib ing atase ingsun. Wa an Abi Hurairah talan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abi Hurairah inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satun Rasul sallallahu alaihi wasallam iku a'ta maringi sinten Rasul hu ing Abi Hurairah na'laihi ing sandal lurune napa bahasa aluse sandal trompah mosok trompah napa kon Jawa gak Jawa karuan Mansur Madura ngono gak apa gak ngerti na'laihi ing sandal lurune Nabi. Jadi tapi Abu Hurairah itu bukan yang masyhur terkenal sebagai khaddam Nabi yang sahibun na'lain.
yang terkenal sebagai sahibun na'lai Rasulullah SAW itu adalah Abdullah ibn Mas'ud yang perawi hadis tentang fadail surat Waqiah itu. Makanya kan di tawassul yang diajarkan oleh Yaibat itu kan mesti ada Abdullah ibn Mas'ud. Iku wong kere, tapi dia yakin betul dengan Waqiah itu. Karena Nabi dawuh mangqara surat al-Waqiah kullalaila lam tusibhu faqatun abada. Allimu auladakum surat al-Waqiah, allimu nisaakum surat al-Waqiah. Itu riwayatnya hampir semuanya dari Abdullah ibn Mas'ud. Ada sebagian yang dari Anas bin Malik. Sehingga jaminan itu dia tidak goyah ketika mau dikasih bantuan oleh khalifah-khalifah setelah Nabi itu, dia tidak mau. Lapo dikai bantuan barang. Cukup jaminan Nabi bahwa anak turunku gak kiri angger mojo Waqiah ben bengi. Ndak ada keterangan berapa kali, sekali ya cukup kan berarti. Ojo kakean takok ngono. Ping pinten 41 ben bengi. Mosok mek 41 1000. Gak nyambut gawe kan. Itu sahibun na'lai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abdullah bin Mas'ud itu memang bagian kalau bahasanya pemerintah itu bagian rumah tangga lah ya. Jadi kan ono staf bagian rumah tangga. Iku sembarang kali. Jadi kemana-mana gawakno sikate Nabi siwak, gawakno iki, gawakno sandal. Nabi kalau mau jalan dia di depannya Nabi ya, nyampe di tempat itu dia jongkok. Kenapa? Nabi nyopotno sandalin Nabi, terus adkhalahuma ala kammaihi. Itu dimasukkan ke lengan bajunya. Sandalin Nabi lho. Digawa wedi dicolong arek-arek. Wedi digosok. Digawa itu. Begitu mau keluar ditatakno. Makanya kemudian julukannya itu sahibun na'lai Rasulillah. Khodam Nabi yang bagian sandal, bagian persandal itu namanya Abdullah ibn Mas'ud. Saya pernah begini nih, apal gini ki, mergo aku tahu diundang pengajian oleh ono majelis itu, jenenge Majelis Waqiah Indonesia. Pinter, wongnya pinter. Dia tidak mengatakan khodim majelis, tidak. Direktur Waqiah Indonesia. Terus tempatnya itu bukan aula, bukan hall. HALL ngono lho. Padahal ya musala. Tapi gaya nih aku diundang terus untuk memberikan tambah mantep nang Waqiah dan seterusnya. Tak sawang wonge kok sandale lili kabeh sandale. Biru kabeh. Ya pancet sandale. Oh iki ngono. Jadi aku goleki bahasan tentang sandal-sandal. Di hadis itu. Dia kan Abdullah bin Mas'ud itu terkenal dengan sahibun na'lai Rasulullah. Sampai saya bahas bagaimana bahasan sandal itu. Nabi sembahyang nggih sandal tegak iku diwasno mbek sahabat. Oh, Nabi nggih sandal. Oh, sandalnya dicopot tegek kanan, tegek kiri. Oh, Nabi ngelempar sandal tengah-tengah salat. Nah, akhirnya dilempar. Kemudian setelah dilempar ditanya, "Ma hamalakum ala ilqaikum ni'alakum?" Kenapa kalian kok lempar-lempar sandal? Loh, kalau kita menyaksikan kau melempar sandal Nabi, falqainani alana. Ya kita lempar juga sandalnya. Dipikir itu syariat baru itu. Kemudian Nabi mengatakan, "Atani Jibril wa akhbarani anna fihi ma ada." Tadi ada Jibril datang terus bilang bahwa di sandal saya itu ada. Dadi wayahe sampean iki dadi jamaah kiai niki. Wayahe yo niru ta tuku sandal lili. Lah kok kiai nek tok sing dadi gawe sandal lili. Perlu dicolong ta sandale ta. Mari ngono jare ngono ae sampean iki bahas sandal barang. Wis nggih, benjing dodolan sandal lili nggih. Mergo nderek direktur jenengan niki kiai ning. Ya bukan karena bukan ya itu tadi karena memang kita itu harus ya belajarlah untuk tahqiq, untuk detail dan seterusnya itu tadi. Satu saat akan keluar yang begitu itu dalam situasi yang lain itu. Faqala mengko ngucap sapa sinten Rasul lahu maring Abi Hurairah, idhab budalono sira
Faman mongko utai sapane wong iku kita tetemu sira wara ahadal haiti ing dalem burine ikilah tembok yang di al-aqabah itu maksudnya. Yashhadu hale nyekseni sapa man nggih. Yashhadu hale nyekseni sapa man an ing satemene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallahu angin Allah. Fabasyir mongko aweh kabar bunga sirohu ing man bil jannati kelan surga. Abu Hurairah diperintah, iki gawan sandalku. Siapapun yang kamu temui di belakang tembok ini dan dia bersyahadat bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, maka beri kabar gembira bahwa dia itu berhak untuk mendapatkan surga. Sekarang pertanyaannya, surga itu milik siapa? Milik Allah. Lah kok kemudian Nabi Muhammad ikut menjamin begitu? Itulah maksudnya. Nanti di belakang ada sukukun liduhulil jannati. Sukukun utawi tiket atau sertifikat vaksin. Sukuk itu ya apa ya? Ya bisa tiket lah, bisa bukti lah ya, bisa ya tiket itu kartu. Suku konutai tiket liduhulil jannati kadue mlebu surga iku biyadihi tetap ing dalam astane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiket masuk surga itu ada di tangan Nabi. Waru yalan direwetaken an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Ibnu Abbas qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudau diseleh diletakkan lil anbiya'i kadue pira-pira nabi apa mana biru mimbarun mana biru piro-piro mimbar min nurin kang saking cahaya ya jelisuna kang podo lungguh sapa anbiya alaiha ing atase manabir. Itu disiapkan oleh Allah mimbar-mimbar itu, tempat-tempat mimbar-mimbar dari cahaya semuanya diduduki tadi kabeh rapat muktamar apa jenenge dengan Gusti Allah kan kira-kira ya iku lungguh nabi-nabi wayab kolan keri tersisa apa mimbar ingsun la ajlisu hale ora lungguh sapa ingsun ala ing atase mimbari. Tersisa mimbar saya aku gak lungguh, liyane lungguh aku gak lungguh. Au qala uta dawuh sapa sinten nabi, au qala uta dawuh sinten rasul la aqudu ing lafat la aqudu alaihi sebagai ganti dari la ajlisu alaihi. La aqudu hale ora lungguh sapa ingsun alaihi ing atase mimbari. Tegese ko iman hale ngadeg baina yadai rabbi ing dalem ngarepe pangeran ingsun. Jadi Nabi tidak mau duduk. Yang lain duduk, Nabi tetap berdiri. Kenapa kok berdiri? Makhafata ayyab'asa bi. Makhafata ayyab'asa rono wedi yen to ngutus, yen to ngirim sinten rabbi bi kelawan ingsun ilal jannati maring surga. Khawatire aku lek lungguh kok dikirim nang surga. Jadi aku ngadeg. Koyo aku masih butuh sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ora wis santai ngono. Oh wis dikek nggon lungguh penak wis santai baru nang surga. Wa tabqalan tetep keri opo sapa umat ingsun ba'di ing dalem sawise ingsun. Saya khawatirnya saya disuruh masuk surga sementara umatku masih kececeran di belakang saya. Iku wis angel rek. Lah aku lho cara kongkon mlebu surga dhisik yo langsung mlebu. Gak ngurusi arek-arek. Lah kira-kira sampean kan yo ngono to. Yo mlebu dhisik ae penak. Bidadari wis tersedia. Pikirane bidadari ae. Fa aku mongko ngucap ingsun, ya Rabbi du pangeran ingsun ummati du umat ingsun. Fayaqulu mongko dawuh sinten Allah azza wa jalla ya Muhammadu he Muhammad ma ing apa turidu ngarepaken sira asnaa ing yen to nglakoni sapa ingsun ing yen to agawe sapa ingsun bi ummatika kelawan umat ingsun. Apa yang kamu inginkan dariku untuk aku lakukan untuk aku perbuat pada umatmu. Pengen opo sampean dengan umat kamu itu? Fa aku lu mongko ngucap sapa ingsun ya Rabbi du pangeran ingsun ajil hisabahum. Ajil panjenengan apa?
cepetaken hisabahum ing mugi panjenengan cepetaken hisabahum ing hisape ummati. Niku Nabi, kula pengen umat kula niku lek dihisab pun suwe-suwe. Dicepetno. Dalam hadis sahih dikatakan jarak antara orang kaya orang miskin itu 500 tahun. Jadi wong miskin wis mlebu surga wis mari urusane, sing sugih-sugih ku sik ngenteni 500 tahun. Kon wis ngerti ngene iki lho, kon pengen sugih apa kiri? Hah? Sugih. Gak apa-apa ya, senajan 500 tahun. Iku gak ono sing gelem ngono. Padahal jelas itu. Harta itu beban kan. Tapi kita senang dikai beban. Loh, temenan loh. Sopo kiai-kiai ini Habib senengan dikai beban timbangane napa jenenge memberikan beban. Ada orang datang ke sampean, ada 2 orang. Yang satu minta ke sampean uang 1 juta. Yang satu nyalami nang sampean 1 juta. Kon senengan nang sing endi? Sing nyalami 1 juta. Oh nggih matur suwun jazakumullah. Masyaallah jenengan pancen ngerti hak kiai nggih. Ngeten niki butuh ditiru. Sing situ, Yai, ngapunten Yai, kula niku butuh yatra 1 juta Yai. Gaya apa niku anak kula nggih anu lara terus susune nggih telas anu niku. Kira-kira sampean ngei? Sampean dadi kiai. Waduh niki santri gak jelas sih. Malah ngrepoti ya ini. Padahal secara logika kita mau wis kate kon belajar model yo apa. Harusnya lebih senang iki ono wong teko njupuk bebanmu. Kan njupuk beban nah. 1 juta itu diurus loh, dihisap. Kalau kata Sayyidina Ali, ad-dunya halaluha hisab wa haramuha iqab. Dunya iku halale ae dihisap, harame ya diiqab. Loh alhamdulillah jenengan nggih niki dibeto. Timbangane dadi urusan kula 1 juta. Lek sing ngei 1 juta ngamplop innalillahi wa inna ilaihi rajiun pundi-pundi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun nopo niki nambahi beban kula ngono. Tapi ndak kan kita. Enggak ono lek sing ngono iku. Ada dulu itu di kitab-kitab itu diceritakan ada ulama sing model ngono. Lek ono sing ngei iku malah innalillah. Tapi lek ono sing njaluk alhamdulillah Gusti Allah ngutus wong sing ngurangi beban kula. Karena dia paham betul semakin banyak harta yang masuk ke dirinya urusannya semakin dawa. Urusannya semakin dawa. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh siapa itu? Ada di kitab Fathul Bari ya. Bisyari Sahih Bukhari. La tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala an arba, itu yang akhir-akhir. Wa an malihi min aina iktasabah. Nanti kita akan ditanya harta dari mana didapatkan, wa fima anfaqah dan diinfakkan untuk apa. Itu kan diurus betul kon oleh tekon di. Lah uang lek gak duwe-duwe yo santai rek. Ada orang umroh dekne gawane titik sangune titik yo urusane cepet. Ono sing umroh abah haji suwoge nang masjid ping 5 sak umi ping 5 pisan yo blonjo. Berarti angger mulih tuku masjid blonjo engko rong kresek rong tas alhamdulillah tas iki kirang Gus ya terus no. Bareng kate mulih ayo anu kita mau cekot kira-kira sing ruwet sing miskin atau sing sugih? Sing miskin mantun Pak ngepaki. Lah napa Gus sing badhe dianu dibungkus. Gimana niki tok klambi kotor jadi oh ya penak wis. Sing iki waduh kula sik kirang koper. Waduh wis ruwet. Ya koyo ngono iku lho. Iku kan ruwet kan? Iya ruwet banget itu bisa. Sama di akhirat kita begitu. Semakin banyak harta kita maka semakin ruwet. Mulane kere ae ya. Siap? Hah?
Gak siap teman. Alasannya, lo nanti kalau kita kiri siapa kemudian yang bayar zakat? Sing bayar zakat liyane. Sampai tadi mustahik. Itu angel itu, babakan angel itu. Tapi harus dilatih. Harus dilatih rek, kudu dilatih. Ono wong kok njaluk alhamdulillah, ono sing ngurangi bebanku ngono. Ono sing ngei innalillah, kok mek didik. Ora ya. Oh, jangan sampai kamu itu gitu. Jangan disalami wong terus didelok amplopnya, waduh 20.000. Gak patek ngerti hae kiai. Ojo ngono, wis duit iku wis dekeken kumpulno kabeh gak ngerti ngono lho. Gak usah ngurus-ngurus ngono iku. Sesekali kamu kalau diundang ngaji itu jangan mau. Aku ngene wani ngomong ngene aku wis nglakoni maksudnya. Wis nglakoni. Saya diundang pengajian beberapa kali ya uang mboten kula mboten niki. Kula lek duit-duit. Sing gak duwe napa? Sampeyan dodolan napa? Jemblem lah iku gak duwe aku. Aku njaluk jemblem. Lek tapi yo ojo bendina ngono. Ya sesekali latihan ngono lho. Latihan lek bendina bojomu kok pure. Tapi ya butuh dilatih begitu itu butuh. Ojo malah diurus. Mangke pinten amplop e lek kula diundang ngaji. Mau tambah ngono barang. Masyaallah ya sana. Pun ya. Fayaqulu ajil hisaba fayut amangka diundang sapa bihim kelawan ummati. Maka kemudian diundang-undang semua diajak fayuhasabu namangka dihisab sapa ummati. Dihisab dipercepat sudah. Faminhum mongko iku setengah saking ummati man utawi wong yadkhulu kang mlebu sapa man aljannata ing surga bi rahmatihi kelawan rahmate Allah. Ada yang masuk ke surga karena dapat rahmat Allah. Minhum lan iku setengah saking ummati man utawi wong yadkhulu kang mlebu sapa man aljannata ing surga bi syafaati kelawan syafaat ingsun. Ada yang masuknya karena syafaatku pertolonganku. Fama azalu mongko ora leren-leren sapa ingsun iku asfa'u ana apa iku usaffi'u utawa asfa'u paring syafaat sapa ingsun. Saya terus memberikan syafaat tak kei yo iki arek iki. Hatta uqta hingga diparingi sapa ingsun sikakan sama dengan sukuk sama-sama jamak. Sikakan ing pira-pira tiket birijalin kelawan pira-pira wong lanang. Qad bu Isa kang teman-teman diutus sapa bihim kelawan rijal. Qad bu Isa kang teman-teman diutus sapa bihim kelawan rijal ilan nari maring neraka. Sampai kemudian saya ini diberikan tiket untuk orang-orang yang sudah jelas masuk neraka. Dikai tiket. Tiket untuk apa? Masuk surga. Padahal itu sudah jelas masuk neraka. Hatta inna malikan hingga sak temene Malik khazinan nari nyatane kang sapa jenenge kang jaga neraka iku layakulu yakti ngucap sapa Malik sampai malaikat Malik gregeten ya Muhammad hai Muhammad ma tarokta li ghadabi rabbika fi ummatika min nikmah ma tarokta ora ninggal sira li ghadabi rabbika krana bendune pangeran sira ora ninggal fi ummatika ing dalam umat sira min nikmatin ing siksa ya apa mat kok kabeh sampean slametno teko siksane Gusti Allah sampai sing wis jelas dikai siksa iku lho sik kei tiket masuk surga mulakne yo penak yo dadi koyo tenang maksiat ngono yo ono jaminan soalé An-Nabi utai Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yukti maringi sinten Nabi al-jannata ing surga. Nabi memberi surga. Jadi yang pertama itu kemarin apa? Nabi mengkapling surga. Nabi menjamin surga. Nabi memberi tiket surga. Nabi memberi surga. Ja'ataka fi riwayatin ing dalam siji riwayat an Jabirin saking Jabir radhiyallahu anhu apa annahu sak temene Jabir iku qala dawuh sinten Jabir fakulna ing lafat fakulna ila akhirih fakulna mongko ngucap sapa kita fa'ala ma
Fa'ala, ala itu jer, manya itu majrur. Fa'ala ma mongko ing ngatasé nopo. Fa'ala ma mongko ing ngatasé nopo nubayu baiat sapa kita ka ing Tuhan. Rasul, atas apa kami baiat kepada engkau? Dengan janji apa? Faqala mongko dawuh sinten Nabi alas sam'i ing ngatasé nopo? Mendengarkan, mirengaken. Wa ta'ati lan ta'at fin nasyati ing dalam waktu trengginas, dalam waktu bersemangat, wal kasalilan waktu aras-arasen, dalam kondisi semangat, kondisi malas kami tetap akan taat dan patuh. Wa alan nafaqati lan ing atase nafaqah, ing atase infak fil usri ing dalam waktu kangelan, dalam kondisi sulit pandemi gak duit-duit iku tetep loman, iku angel. Walal amri lan ing atase perintah bil ma'rufi kelawan kang bagus wan nahyi lan nyegah anil mungkari saking kemungkaran. Walakum lan iku tetep kadhe sira al jannatu tai surga. Al hadisa nerusno sira ing hadis. Ini hal-hal yang sulit. Nah, makanya di dalam kitab napa nggih? Dalam Nasaihul Ibad ya. Nasaihul Ibad itu ada statementnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Inna as'abal a'mal arba'ah. Hal-hal yang paling sulit dalam hidup itu ada 4. 1, al-afu indal ghadab. Memaafkan dalam kondisi marah. Pas emosi, pure, ngangel rek. Angel wis, tapi kudu dilatih. Sampean duwe motor anyar. Meneng montore, ditabrak wong sepeda seruduk, blak. Teko buri. Kira-kira emosi gak? Hah? Misu-misu kan ya. Aku gak. Ndak, ini bukan sok ndak, tadus binikma. Kita harus kula winginane di Surabaya iku nyetir dhewe bareng bunyai bareng istri itu. Wis mandek aku, blek, tabrak tuh kuburi, gludak. Mboten mandap dari sini, mboten Bu. Lah napa mandap? Masuk jaluk ganti nang wong sepedaan, wong nyambut gawe ngoten nggih mesakno. Wis terus saya. Terus habis itu tak delok, oh ya wis lah. Lah yang begitu itu harus dilatih gitu loh. Oleh emosi rek. Loh, emosi kan yo. Marah-marah. Tapi kan enggak menyelesaikan masalah kan. Ya wis kadung kejadian begitu. Itu al-afu indal ghadab. Bagaimana Nabi itu waktu di Taif tadi itu loh. Itu kan al-afu indal ghadab, bisa memaafkan saat emosi. Lalu kita ada melatih gitu. Sayyidina Ali diidoni terus bareng ngono gak sida mateni, ya kan? Karena awalnya mau membunuh karena memang li'ila kalimatillah. Tapi begitu diidoni itu ada faktor X, faktor lain bahwa kan gara-gara ngidoni tak bacok. Al-afu indal ghadab itu sulit. Nah, makanya di dalam laisa syadidu bis sur'ah, innamas syadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Wong sing kuat, sing syadid itu bukan orang yang menangan kalau gelut, kalau baku hantam dan seterusnya, tapi adalah orang yang bisa yamliku nafsahu indal ghadab, bisa mengendalikan dirinya saat sedang emosi. Yang kedua, al-judu fil usrah. Loman bas gak ada duit. Loman pas sampean rekeningnya sih tebel ngono ya penak, duitnya tebel. Sampean duit mek 1.000 ndil, mari ono wong njaluk nang sampean, aku butuh 1.000. Sampean kekno, hebat itu. Al-judu fil usrah. Itu yang dilakukan sahabat, itu yang ditirukan, diteladankan oleh baginda Nabi. Yang ketiga itu al-iffatu fil khalwah. Kamu bisa menjaga dirimu saat sendirian. Kok lek apik pas ngene bareng yo kabeh apik rek, aku bareng yo apik. Kowe tok saleh kabeh ngono. Ya kan. Saiki lek ndek kamarmu dhewe-dhewe ijen kok lek mulih sampean preyan ndek kamar dhewe kon iso ta tetep koyo ndek pondok iku. Hah? Iso. Lho itu yang sulit. Wis ta lah Kiai yo Habib Hotim Majlis ndi. Gak ngandel aku. Lek pas apa jenenge yo dek majelis dek ngarep ngono iku, dek panggung kok tok soleh tenan.
Sik kon ledek kamar lapo ae. Lah itu yang paling sulit itu, karena ketika kita berhadapan dengan Allah, iku angel rek. Angel tenan. Dengan serbanan jubai loro, nyekel tongkat mbek tasbihan, wangi-wangi hadir majelis. Salat, khutbah dan seterusnya. Gampang dengerine. Kon lek sembahyang di omahmu, pas di kamarmu ijen kan sing delok, iku kon kayak ngene apa ora? Nggih boten, nggih kadang lengan pendek. Lah, iku berarti wis ciri. Karena kita sholat di kamar sendirian itu menghadap Allah, diundang khutbah itu yang menghadap Allah. Apa bedanya kemudian? Lho iku aku protes biyen nang Syekh sapa jenenge? Syekh Mesir itu lho dulu tak protes tenan. Karena saya tahu betul mereka, ini bukan AMDA. Ya. Tahu betul mereka itu lek diundang, kan jubahan kok ya. Kan enggak tahu jinan kan. Jubahan karena saya ngawal mereka. Tapi begitu sholat di daleme iku lho di ngene dapur saiki. Lha iku sembahyang gawe training iku lho. Mbek aku. Tak protes ya aku lho, Syekh. Sadar apa kon kok ngene lho. Kita kan sah, lho sah ya sah. Podo-podo sah apa sampe lek diundang wong kok gak trainingan ta ngene. Lho Nabi itu kalau kita mau hadir majelis taklim itu pakaiannya bagus. Pertanyaan saya, kalau Nabi sholat di rumah trainingan tegak? Kan sama toh, gak mungkin Nabi membedakan. Aku diundang wong guys sing apik terus lek sembahyang di omah yo kayak kaos oblongan, kan gak mungkin. Mestinya sama. Makanya kalau kamu sudah terbiasa pakai serban, jubah, udengan di luar, kamu di dalam rumah pas sendirian harus seperti itu sholatnya. Cek gak ono bedane, ngono lho. Cek gak ono beda. Lek beda, itu berarti sudah keluar dari itu tadi al-iffatu fil halwa. Yang keempat itu qaulul haq lima yakhafu aw yarju. Berani bilang jujur sebenarnya kepada orang yang kamu takuti atau kon sungkani atau kon arep-arep pemberiane. Itu angel rek. Sampean kate jaluk proposal nang DPR, pas DPR konangan selingkuh. Konangan gawa wong wedok liya ngono sampean ngerti. Lho, sampean iki tak kendakno bojomu lho. Oh, ya kata ACC proposalmu. Kan angel kan ngono iku. Akhirnya nutupi, wis gak usah ngomong. Salah ya salah, sing penting cair. Akhirnya gitu. Itu sulit. Atau kepada orang yang kalau kita ngomong kemudian dipenjara. Itu sulit sekali. Jadi hal-hal yang sulit itu walan nafaqah fil usri. Qala dawu sapa al-Hafidz Ibnu Hajar, Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Wali Ahmad dalan kadue Imam Ahmad min wajhin saking wajah akhara kang liya an Jabirin saking Jabir. Qala ngendika sapa Jabir, kana ono sapa Al-Abbas Abbas iku akhidan nyepeng kang apa memegang biyadi Rasulillah kelawan astane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Falamma faragna mongko ing dalem semangsane rampung sapa kita. Falamma faragna mongko ing dalem semangsane rampung sapa kita kala mongko dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhadtu wa a'taitu. Akhadtu wis jupu ingsun ing baiat. Akhadtu wis ngalap ingsun ing baiat wa a'taitu lan maringi ingsun ing surga. Wa a'taitu lan maringi ingsun ing surga. Ai akhadtu tegese ngalap ingsun al bai'ata ing baiat wa a'taitu lan maringi ingsun al jannata ing surga. Kultu ngucap ingsun wa qad jaa lan teman-teman teko fi riwayatin ing dalam riwayat ukhra kang liya apa at-tasrihu penjelasan bima kelon barang huwa kang utawi ma iku ablagu luweh balik min dalika tinimbang saking mengkono-mengkono riwayat sing kesebut di atas itu tadi. Ada loh riwayat yang lebih jelas, lebih soreh. Qala dawu sapa qala ngendika sapa Jabirun Jabir innan nabiyya sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala ngendika sinten nabi lahum maring ahlul bai'ah nggih, lahum maring ahlul bai'ah. Tubayi'uni, tubayi'u bai'ato sira kabeh ni ing ingsun. Ala sam'i ing atase midanget wa taati lan taat. Ila angkola tumeka yen to dawuh sinten nabi. Walakum lan iku tetep kadhe sira kabeh al jannatu ta surga. Sampai perkataan beliau, sabda beliau walakumul jannah. Kala ngucap sapa Jabir, kala ngendika sapa Jabir, faqalu mengko ngucap sapa ahlul bai'ah. Wallahi demi Allah. La nada'u ora ninggal ingsun hadhil bai'ata ing ikilah bai'at.
Demi Allah kita tidak akan meninggalkan baiat ini abadan ing dalam selawase. Wala naslubu lan ora ndedel, ora membatalkan sapa ingsun, ndedel sapa ingsun ha ing bai'ah abadan ing dalam selawase. Fabayana mongko baiat sapa ingsun, sapa kita hu ing nabi. Fa akhadha mongko ngalap sinten nabi alaina ing atase kita, ngalap baiat maksudnya. Wa syarrata lan nyarataken sinten nabi. Wa yu'ti lan maringi sinten nabi na ing kita ala dzalika ing atase mengkono-mengkono bai'ah al jannata ing surga. Ini yang kata-kata wa yu'ti al jannah, a'taitu wa yu'ti al jannah. An-Nabi utai Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yabi'u dodol sinten Nabi al jannata ing surga. Saiki Nabi ngedol surga. Ngapling surga wis, njamin ngei garansi wis. Apa maneh? Dodolan tiket wis ngedol surga. Ngei surga. Wa Utsman lan utai Utsman iku yastari tuku sapa Utsman ha ing jannah. Dan Sayyidina Utsman yang berjuluk Dzun Nurain. Sayyidina Utsman itu lahir 6 tahun setelah Nabi lahir. 6 tahun setelah Amul Fil itu ya. Berarti selisih usianya 6 tahun. Utsman itu dijamin oleh Nabi mati dengan kondisi yang mengenaskan. Tapi dijamin surga oleh Nabi. Dalam riwayat Aisyah radhiyallahu anha, satu saat Nabi dan Sayyidah Aisyah itu fi haitin min hitani Madinah, ada di satu tembok Madinah lah ya, ada di satu tempat. Di situ ada sumur ya. Nabi duduk-duduk itu. Lalu ada yang dodok-dodok, ada yang izin minta masuk. Iftah, buka. Siapa? Abu Bakar. Ini yang bilang Sayyidah Aisyah. Sudah bilang adkhilhu wa basyirhu bil jannah, suruh masuk kemudian bilang dia dapat surga. Nabi itu wis kandhanono mlebu surga. Dodok-dodok lagi, siapa? Umar. Adkhilhu wa basyirhu bil jannah, suruh masuk dan kasih kabar surga. Yang ketiga datang, siapa? Utsman. Adkhilhu wa basyirhu bil jannah ala balwa tusibuhu. Ada tambahannya ala balwa tusibu. Kasih kabar surga karena dia akan mendapatkan bala yang akan menimpa dirinya. Sudah dipastikan oleh Nabi itu. Makanya ketika dia dikepung oleh pemberontak itu, dikepung itu yang mau membela disuruh pulang semua. Jangan sampai ada pertumpahan darah. Hanya karena membela saya. Kenapa? Karena saya sudah dipastikan oleh Nabi akan meninggal dalam kondisi begini. Jadi ya sudah, biarkan darah saya yang tumpah, jangan sampai darah kalian. Makanya kemudian ya itu tadi, beliau meninggal dalam kondisi yang mengenaskan. Karena memang sudah dipastikan oleh Nabi seperti itu ya. Ala balwa tusibuhu. An Abi Hurairah, saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abu Hurairah, istara tuku sapa Utsman al jannata ing swarga minan Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Nabi sallallahu alaihi wasallam, marrataini kelawan rong ambalan, bai al haqqi kelawan adol kang hak, dengan jual beli yang hak. Nabi 2 kali ini transaksi surga dengan Utsman. Kapan itu? Haitsu hafara, yang dalam nalikan itu, yang dalam sekirane ngeduk sapa sinten? Utsman. Bi'ra rumata ing sumur rumah. Wa haitsu jahazalan, ing dalam sekirane nyawisaken, memberi persiapan sapa Utsman jaisal usrati ing tentara perang Tabuk. Jaisal usrati ing tentara perang Tabuk. Itu 2 kali yang fenomenal. Kalau yang tidak fenomenal banyak Utsman. Ojo dikira Utsman yo mek iki tok lomane, ngono ndak. Satu, masalah bi'ru rumah. Jadi orang-orang Madinah, orang-orang Mekah yang hijrah ke
Medina itu kan sudah terbiasa dengan persediaan air minum yang memadai. Di mana? Sumur Zam-Zam. Begitu nyampe di Medina, ternyata kemudian itu paceklik nemen tersisa hanya bi'ru rumah yang sumber airnya memadai, cukup, dan itu milik orang Yahudi, milik musuh. Sehingga kemudian teori ekonominya muncul, semakin langka barang maka semakin mahal. Ya kan, ini kan mari wingi minyak kan ya, minyak goreng mahal ya kan, saiki wingi solar angel, saiki kowe pertalit, iki mang delok berita pertalit saiki sulit. Wis penggaene wong-wong. Ini sama lah, ini kesempatan nih meraup untung yang banyak. Akhirnya kemudian orang-orang muhajirin, ansor, antri kati tuku iku. Lah kan ya enggak semua orang punya uang. Ya. Enggak semua orang punya uang. Melihat itu Nabi kasihan. Maka kemudian Nabi mengatakan di dalam hadisnya itu may yahfiru bi'ra rumah falahul jannah. Yang bi'ra rumah ini. May yahfiru bi'ra rumah falahul jannah. Siapa yang mau membebaskan, mau membeli, mau apa wis carane menggratiskan sumur rumah ini, maka baginya surga. Itu langsung Sayyidina Utsman, Nabi kula. Nah, Sayyidina Utsman nego ini dengan orang Yahudi. Cak, sumurmu tak tuku nih. Piro? 20.000 dirham. 20.000 dirham. Kalau itu dikurskan 1 dinar 10 dirham, maka 2.000 dinar. 2.000 dinar itu 1 dinar 1 kambing, berarti sama dengan 2.000 kambing. Wis tak ijoli 2.000 wedhus sumurmu. Gak gelem, Cak. Lah engko lek tak dol, ya bener aku langsung oleh duit akeh ngene. Terus kon batine akeh engko. Lho cara misale tak ngene, tak dol ngene kan tiap hari ya aku iso tambah banyak. Ya. Kan mikirnya dekne kan itu berkelanjutan, akan begitu terus. Lha timbane aku oleh 20.000 dirham, terus aku mbek bendino ngedol ngene kan ya iso ae. Dalam beberapa waktu dapat 20.000 dirham. Gak mau. Tak undang-undang, gak gelem. Akhirnya keesokan harinya Sayyidina Utsman golek coro, ya apa ya cek gelem. Ngene Cak. 20.000 dirham aku tuku sedino. Sedino sampean, sedino aku. Wah maksudnya gantian. Lek Selasa wayahku, iku jatahku, engko Rebo jatahmu, Kemis jatahku maneh. Nah lek ngono gelem aku, kan aku sih oleh penghasilan. Wis 20.000, ya wis bayar 20.000 dirham. Dibayar itu. Lah, setelah dibayar, apa yang dilakukan oleh Sayyidina Utsman? Sayyidina Utsman ngumpulno konco, iki ngene. Cek gak tuku. Cek gak tuku. Dadi wong-wong lek wayahku pas gratis iku ngisio kira-kira cukup 2 dino. Nah, silakan ngisi banyu kira-kira 2 dino. Engko lek wayahe gilirane sing Yahudi kan wong wis gak butuh. Gak butuh anu maneh. Lah itu ya beneran akhirnya karena gratis ya jupuk wong mamanya. Meneh wayahe gilirane sumur iku jatahe sapa wong Yahudi dinteni lha nang di kok gak ono wong. Berulang kali akhirnya jangkrik Utsman kira-kira kan ngono, gak mungkin astagfirullah kan. Wah iki gak bener iki wis salah. Akhirnya dia ke Utsman. Utsman wis. Yo ngaku kalah. Saiki tukun wis. Yang 1 hari punya saya tambah 20.000 dirham. Oh iya wis, dibayar itu sama Utsman. Jadinya 40.000 dirham, 4.000 kambing loh, 4.000 kambing, mahal. Lalu apa kata Sayyidina Utsman? Sudah ini wakaf untuk umat Islam. Wong kabeh njupuk, gak sing Islam, sing Yahudi kabeh yo melok njupuk di kono. Kemudian di sebelahnya itu ada kebun yang kurma. Kalau yang sekarang itu kalau tidak salah kira-kira 1.500 kebun kurma. Ya, itu kebun kurmanya Utsman. Dan itu ada banknya khusus untuk Utsman bin Affan. Jadi itu masuk ke rekeningnya Utsman bin Affan untuk donasi. Mengalir sampai sekarang itu. Punya Sayyidina Utsman itu. Yang di sampingnya bi'ru rumah itu, kebun kurma itu. Pun
Yang Jaisul Usrah gimana? Jaisul Usrah kenapa kok dinamakan Al-Usrah? Kalau di dalam Al-Qur'an fi sa'atil usrah. Saya pernah membahas ini di Riyadhus Shalihin wa 'ala salasatil ladina khulifu, dan terhadap 3 orang yang tobatnya ditunda, di antaranya Ka'ab bin Malik ya. Jadi perang Tabuk itu terjadi pada saat usrah, fi sa'atil usrah. Apa? Satu, secara jaraknya itu jauh, 700 km dari Madinah ke Tabuk, arah ke Damaskus ya. Yang kedua, paceklik. Yang ketiga, kondisi syiddatil har, panas banget, sehingga orang-orang itu di kakinya itu dibelebeti kain gombal untuk jalan itu tadi. Nah, dalam kondisi seperti itu mereka harus perang melawan siapa? Romawi ya. Melawan Romawi yang ada di Tabuk itu wis di sana. Makanya kemudian Nabi mengatakan man jahasa jaisal usra falahul jannah. Barang siapa yang membantu persiapan perang ini yang di saat usrah ini, maka baginya surga. Faja'a Abu Bakrin bikulli malihi bimalih kulli. Datang Abu Bakar membawa seluruh hartanya. Ma'ab qaita li ahlik ya Abu Bakar, apa yang kau sisakan untuk keluargamu? Abqaitu lahum Allah wa rasulah. Yang saya sisakan bagi mereka Allah dan Rasulnya. Datang Umar binisfi malih dengan separuh hartanya. Datang Abdurrahman bin Auf binisfi malih dengan separuh hartanya. Datang Tolha dengan sekian dirham, sekian ratus dirham. Datang Utsman dengan salasimi'a ba'ir, 300 onta, biakta biha wa ahlasiha, dengan segala perlengkapannya, 300 onta, wa bi alfi dinar, dan dengan 1000 dinar. Oh, itu gagah Sayyidina Utsman ini. Lalu muncullah statement dari Nabi, ma darra Utsman ma amila ba'da hada. Wis Utsman lapoi mari ngene wis aman nang Utsman. Lele aku rek di ngono-no. Ya beling moroan. Lah untungnya sing dikandani Sayyidina Utsman, jamin lho, ma darra Utsman ma amila ba'da hada. Utsman lapoi mari ngene gak masalah. Sampai dijamin koyo ngono mbek Nabi. Tapi Utsman itu tetap baik, tetap soleh, tetap seperti itu gitu loh. Yo untungnya gak kita itu loh. Sampean gak usah dijamin surga. Sampean dijamin wis kon kate lapoe karepmu. Engko mulai kon wis penak uripmu. Di ngono tok mbek kiai wis kira-kira sampean blaen wis ndek pondok. Wis kon sak karepmu wis kate lapo urip ndek pondok, aman kon. Sukses. Engko di majelis sholawat. Suke. Oh, iso ngalah-ngalahi kiai ini sampean kok urip ndek pondok ya. Tapi Sayyidina Utsman tidak seperti itu. Hai sujahaza jaisal usra. Wa kullu akilin, lan utahi wong kang anduweni akal, utahi saben-saben wong kang anduweni akal. Iku yadri weruh sapa kullu akil, annal jannata ing sak temne surga iku lillahi subhanahu wa taala, kadhe Allah subhanahu wa taala. Angger wong duwe akal yo paham, lek surga itu duduk wae Nabi Muhammad. Iku mesti punya Allah. La yamliku ora miliki ha ing jannah sapa ahadun wong siji. Bukan milik seorang, bukan milik siapapun, wala yatasarrafu lan ora nasarrufaken fiha ing dalam jannah sapa ahadun wong siji. Dan tidak bisa itu tasarruf itu apa? Diurus lah ya, atau diperjualbelikan, ditransaksikan oleh siapapun, tidak bisa. Wong itu milik Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma kanat hale kaya apa tinemu, mahma kanat hale kaya apa tinemu, apa qimatuhu derajate, apa qimatuhu napa nilainya ahad, wa darajatuhu lan derajati ahad, setinggi apapun derajatnya tidak bisa. La malakun ora malaikat, tidak malaikat, wala nabiyun lan ora nabi, wala rasulun lan ora rasul. Gak ngurus rasul, malaikat, nabi gak iso kemudian memiliki surga, itu tidak bisa. Itu lillahi wahdah. Walakin Allah tetapi ini Allah iku yamunnu
paring anugerah sinten Allah iku yamunnu paring anugerah sinten Allah ala rusulihi ing atase pira-pira utusane Allah ala rusulihi ing atase pira-pira utusane Allah wa yu'ti lan paring sinten Allah him ing rusul minal minahi ing setengah saking pira-pira peparing minal minahi ing setengah saking pira-pira peparing dari minhah al minhah ad-dirasiyah itu berarti beasiswa minhah dirasiyah pemberian yang terkait dengan belajar aktivitas pembelajaran allati tumayyizu kang bedaaken apa minah allati tumayyizu kang bedaaken apa minah hum ing rusul an ghairihim saking liyane rusul an ghairihim saking liyane rusul wa dzalika uta mengkono-mengkono yamunnu wa yu'ti al mannu wal i'ta iku li karamatihim krana mulyane rusul iku li karamatihim krana mulyane rusul indahu ing dalem sandingi Allah wa uluwi maqamihim lan luhure pangkate rasul ladaihi ing dalem sandinge ing dalem ngersane Allah fatun sabu mongko dinisbatno ilaihim maring rusul apa tilkal ataya mengkono-mengkono peparing wa tudhafu lan den sendeaken ilaihim maring rusul apa tilkat tasarrufatu mengkono-mengkono pira-pira tasarruf ala jihati takrimi ing atase dalan mulyaaken wa ta'dimi lan ngegungaken wal ihtirami lan ngormati wa taqdimi lan ngejokno ing atase liyane wa taqdimi lan ngejokaken ing atase liyane wa min hadal muntalakilan saking ikilah nggon budalan dari logika ini dari tempat berangkat ini dari landasan inilah ja'at qawat ta'biru ibarat fi khasaisin nabi ing dalam khasaisin nabi min annahu saking sak temne nabi iku yaqta'u ngapling sinten nabi iku yaqta'u ngapling sinten nabi ardol jannati ing bumi ing tanah surga au yatmanu utawa jamin sinten nabi al jannata ing surga au yabiu utawa tuku utawa adol sinten nabi al jannata ing surga au yubasyiru utawa aweh kabar bunga sapa nabi sinten nabi bil jannati kelawan surga ma annal jannata sertane sak temene surga iku lillahi subhanahu wa ta'ala kagungane Allah subhanahu wa ta'ala la yasukku ora ragu ora mamang ora ragu fi dzalik ing dalem mengkuno-mengkuno annal janna lillah wala yartabulan ora mamang sapa illa jahilun angin wong kang bodoh laisa kang ora ono iku indahu ing dalem sandinge jahil apa adna ma'rifatin luweh asore pengetahuan paling rendah bi absati masailil ilmi kelawan luweh jembare pira-pira masalah ilmu. Wong sing meragukan itu tadi ya ngomong bodoh tok. Angger wong duwe akal mesti yakin lek surga iku wae Gusti Allah. Lah kok kemudian Nabi berani menjamin begitu? Berarti Nabi punya izin dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma du Allah nawwir mugi madangi tuan basairana ing pira-pira peninggal ati ingsun. Waftah lan mugi buka tuan masami'a qulubina ing pira-pira pengrungu pira-pira ati ingsun. Ya Allah, bukakan mata hati dan mata telinga hati kami. Wa ari lan mugi ngetokno tuan na ing kita al haqqo ing hak haqqon ing hak. Semoga engkau memperlihatkan kepada kami yang hak itu hak, warzukna lan mugi paring rezeki, lan warzukna lan mugi paring tuan na ing kita ittiba'ahu ing anut hak. Ittiba'ahu ing anut hak. Ma huwal maksud bilailatil maulidil mufaddalah. Ma utai opo huwal maksudu yaiku kang disejo, kang dimaksud bilailatil maulidi kelawan lailatil maulid al mufaddalati kang diutamakan. Sekarang kita bahas apa ini maksud dengan malam lailatul maulid, maulid Nabi. Dzakara nutur sapa ba'dul ulama sebagian ulama fil khasaisin nabawiyyah ing dalam khasais nabawiyah. Anna lailatal maulidin nabawiyyi ing sak temene wengine kelahirane Nabi. Anna lailatal maulid ing sak temene wengi kelahiran an-nabawi kang bangsa Nabi iku afdalul wa utama min lailatil qadri tinimbang saking lailatul qadar. Ada penjelasan begitu. Wa aqada, apa maknanya aqada? Bundeli. Tapi biasanya kalau bahasa sekarang itu mengadakan. Aqada hadal ma'had hadal barnamaj, ma'had pondok ini mengadakan, aqada itu mengadakan atau qama bihi gitu ya.
Wa aqdalan mengadakan atau bundeli sapa ba'dul ulama muqaranatan ing perbandingan, dan sebagian ulama tadi mengadakan perbandingan, melakukan perbandingan fi hadal maudhu ing dalam ikilah tema, ing dalam ikilah konteks, ing dalam ikilah napa pembahasan bainal lailatain ing dalam antarane rong wengi, antara malam Lailatul Maulid, malam Maulid dan malam Qadar. Malam Lailatul Qadar itu kan berarti malam Qadar kan. Iya kan, lailahnya itu loh. Seperti ini loh. Selamat hari raya Idul Fitri. Itu kamu salah itu. Yang benar itu selamat hari raya Fitri. Id itu artinya hari raya. Berarti kamu kalau selamat hari raya Idul Fitri, itu selamat hari raya Fitri. Atau ya langsung selamat Idul Fitri kan lho, selamat Idul Fitri atau selamat hari raya Fitri. Tapi kesalahan seperti itu ya koyo gak gatekno ya. Wong sampean gak ngerti kapan di iku disambung dengan setelahnya atau dipisah iku. Dikeplak ambek di kursi bodoh ae ya. Dipukul itu kan harus digandeng. Kalau di kursi itu berarti dipisah karena itu tempat. Ngono ya salah. Sampean sik maklum lah. Arek lulus S2 wis magister. Nulis apa jenenge surat lamaran kerja dadi dosen stai. Ngono ya salah. Padahal kuliah di UIN gitu. Iki ya opo gitu. Sopo sing kate ngurusi bahasa Indonesia lek dudu awak dhewe. Mosok Raja Salman. Lah kita yang harus perhatian pada bahasa kita sendiri itu gitu loh. Walladzi lan utawi barang nuhibbu kang demen sapa ingsun annat kura ing yen to nyebut sapa ingsun hu ing alladzi. Tapi yang ingin saya katakan, yang ingin saya jelaskan huna yang dalam kene panggonan, kata Abu Yazid Maliki ini, huwa annal maksuda yaiku sak temene kang dimaksud bihadhil lailati klan ikilah wengi. Hadil lailah yang di atas tadi loh, bahwa Lailatul Maulid yang dikatakan ulama itu lebih utama dari Lailatul Qadar. Hiyal lailatu yaiku wengi allati waqa kang tumiba fi ing dalam allati utawa lailah opal miladu kelahiran an-nabawi kang bangsa nabi. Hakikatan ing dalam hakikate. Paham maksudnya? Hari lahirnya nabi itu loh. Yang dulu pas tahun gajah. Iku luwe utama timbang Lailatul Qadar. Pas lahir tenan itu loh, pas lahir tenan. Bukan yang kita selenggarakan tiap tahun. Itu maksudnya. Paham? Ya. Kelahirannya yai bulan April biyen sing utama iku. April iki ya wis gak. Itu kan sudah tahun yang berulang-ulang gitu loh. Jadi kalau ditanya ya iya yang dulu itu sama dengan Nabi. Kelahiran Nabi yang dulu itu yang pas kejadian lahir itu yang utama. Lebih utama dari Lailatul Qadar. Wahia utawi al-lailah iku qad madot teman-teman wis lewat apa al-lailah mundu mi'atis sinina awit saking piro-piro atusan tahun. Itu sudah lewat ratusan tahun, 1443 tahun yang lalu gitu. Iya, enggak yo. Itu kan tahun Hijriah ya, iya. Tahun hijrahnya Nabi. Hijrahnya Nabi itu umur 53. Iya. Berarti 1443 plus 53 tahun. Sudah 1500-an lah ya. 1500 tahun yang lalu kejadian itu. Wahia utawi al-lailah iku kanat ono apa al-lailah. Iku kanat tinemu apa al-lailah. Iku kanat tinemu apa al-lailah. Dan itu sudah terjadi gitu loh. Qabla an tu'rafa ing dalem sadurunge yen to diweruhi au tadhara uta pertelo apa Lailatul Qadri. Ini menjadi apa namanya fa'il atau naibul fa'il dari tu'raf dan tadhar. Ngene lengarani apa? Tanazu. Ya. Bila sakin kelata apa mamang. Ayo, orang-orang tahu ada Lailatul Qadar itu kapan? Hah? Sopo sing ngeru? Nabi kan. Di siandi lahirin Nabi ambek
informasi tentang Lailatul Qadar, ngono lho maksudnya. Lah iya berarti kan luwih bagusan Lailatul Maulid Nabi yang hakiki itu ketimbang Lailatul Qadar. Walaisa lan ora ana apa maksud kang dimaksud bitil kal lailati kelawan mengkono-mengkono wengi kelahiran iku mang. Iku Lailatul Maulidi, wengi kelahiran al mutakarrirati kang bola-bali yang berulang-ulang kula amin ing dalam saben-saben tahun. Bukan peringatan Maulid Nabi yang tiap tahun itu ngono lho maksudnya. Kalau kamu katakan mana yang lebih utama, peringatan Maulid Nabi dengan Lailatul Qadar? Ya jelas Lailatul Qadar. Tapi kalau pertanyaannya mana yang utama antara malam dilahirkannya Nabi itu dengan Lailatul Qadar? Ya jelas malam pas Nabi lahir itu. Bukan pas peringatan Maulid Nabi. Wallati lan wengi hiya kang utawi allati iku nadhairu Lailatul Miladi. Piro-piro duplikate wengi kelahiran al-hakiki kang bangsa hakikat. Bukan malam-malam yang menjadi duplikasi dari malam kelahiran Nabi yang hakikat itu tadi yang kita peringati lah tiap tahun. Malah Maulid Nabi kadang di luar Maulid kan, ya. Di luar Rabiul Awal ya. Rabiul Awal toh? Oh, Rabiul Tsani ya sik pancet peringatan Maulid Nabi ya. Wal haqqu lan utai kang hak iku annal bahsa saat temne bahas an hadhil mas'alati saking ikilah masalah iku laisa ora ana apa al bahsu iku bikabiri faidatin kelawan kang gede faedahe. Sakjane lho cah bahas ngene ndaki-ndaki yo gak perlu. Gak ono manfaate. Cara ono manfaate yo didik, gak gede. Wala yatarattabulan ora dadi runtut, tidak berdampak ala ingkarihi ing atase ngingkari ngingkari niki. Ngingkari apa berarti? Al-bahas niki wau nggih. Al-bahas an hadil masalah awil ikrari uta netepaken bihi kelawan al-bahas apa dararun bahaya au khotorun uta bencana. Anda mengingkari hasil pembahasan tentang ini atau Anda menetapkan bahwa ini lebih utama dari ini, malam ini lebih utama dari ini. Itu enggak ada manfaatnya, enggak ada bahayane. Orang kemudian syirik dan seterusnya ndak. Wala yu'aridu lan ora nentang ora bertentangan apa dzalik mengkuno-mengkuno al-bahs an hadil masalah syai'an ing suwiji-wiji min usulil aqidati saking pira-pira pokoke akidah. Itu ndak akan menggoyahkan akidahmu ngono lho. Kon ngerti endi sing luwih utama antara Lailatul Maulid atau Lailatul Qadar itu ndak berpengaruh sama tauhid kamu ya. Wa qad bahasalan teman-teman bahas sopal ulama-ulama an masaila saking pira-pira masalah hakiratin kang remeh. Hakiratin kang remeh temeh wa allafu lan ngarang sapa ulama fiha ing dalam masail rosaila ing pira-pira risalah. Rosaila ing pira-pira risalah. Kalau bicara risalah berarti dia ya khurasan itu loh tipis lah ya. Khosotan kang khusus. Wa hiya hale utawi masail hakirah iku la tusawi ora madani apa masail hakirah syai'an ing suwiji-wiji amama hadil mas'alati ing dalam ikilah masalah. Katanya Abu Yazid Maliki, ulama-ulama biyen lho kadang ya koyo nganggur ngono iku lho. Perkara-perkara remeh dibahas sampai digaekno risalah dhewe khusus untuk risalah ini. Dan masalah ini tadi, mana yang lebih utama Lailatul Maulid atau Lailatul Qadar? Itu masih mending ketimbang hal remeh yang dibahas oleh ulama yang lain itu loh. Nah, banyaklah contohnya. Ketika bahas Sajaratul Khuldi itu ya. Sajaratul Khuldi itu itu ulama berdebat, ada sekian teori, ada 7. Ma hiya sajarah? Ini sajarah apa? Palem kah? Apa-apa? Itu dibahas itu ulama. Apa komentarnya Ibnu Katsir? Sampean cara ngerti iki gak diceluk alim? Iya kan? Kan gak keceluk sampean alim kon mergo apa ngerti sajarah apa sing dimaksudna Quran. Cara kon gak ngerti, yo gak diarani goblok. Nah, lah terus lapo bahas ndaki-ndaki. Yo timbane nganggur. Tiba ulama yang ngono iku lho. Ya ada itu pembahasan itu. Sampean gak percaya ceken di tafsir Ibnu Katsir itu ya. Ketika bahas masalah Sajaratul Khuldi. Wis ngandel aku lek ngono iku sampean. Gak mungkin saya tidak punya kejujuran akademik ngono, gak mungkin yo. Hayhata
Sampeyan bisa cek betul. Temenan tak gak aku ngono. Kita terus gak ngono. Waqad bahasa wal hasilu lan utai hasile iku annana sak temene kita iku nak takidu ngiyakini sapa kita anna hadhil mufadhalata ing sak temene ikilah perbandingan. Mufadhalah itu mana yang lebih afdol ngono maksudnya. Hiya ya mufadhalah iku baina lailatil maulidi ing dalem antarane wengine kelahiran al hakiki kang bangsa hakikat wa baina lailatil qadri lan ing dalem antarane lailatul qadar. Jadi kalau ada statement dari ulama yang di atas tadi bahwa Lailatul Maulid afdol min Lailatul Qadar, itu adalah Lailatul Maulid An-Nabawi al-Hakiki, bukan yang diulangi tiap tahun oleh kita itu. Wa anna lailatan saat temne wengi allati wa kang tumiba fi ing dalem allati utawa lailah. Apa al-Maulidun Nabawi kelahirane Nabi, wallati lan wengi jara kang lumaku fiha ing dalem allati. Wallati lan wengi jaro kang lumaku fiha ing dalem allati apa bahsul mufadhalati pembahasan napa perbandingan tadi wal muqaranati lan tegese perbandingan iku qad madot teman-teman wis lewat apa al-laila iku qad madot teman-teman wis lewat apa al-laila wan tahat lan wis ente apa al-laila wala wujud lan ora wujud iku maujud laha kadue al-laila al-yauma ing dalem dina iki. Jadi sudah ndak ada. Sudah tidak tepat kalau sekarang menanyakan itu mana yang lebih utama Lailatul Maulid atau Lailatul Qadar. Ya jelas Lailatul Qadar kalau dalam konteks sekarang gitu loh. Karena Lailatul Maulid itu sudah terlewat. Amma Lailatul Qadri, anapun utai Lailatul Qadri ku fahiya mengkau utai Lailatul Qadri ku maujudatun maujud wa mutakarriratun lan bola bali fi kulli amin ing dalam saben-saben tahun. Walidzalika lan krana are mengkuno niki wau annal lailah qad madat ila akhirih wa amma lailatul qadar maujudah fahiya mengkautai lailatul qadar iku afdalul layali luweh utamane pira-pira wengi. Jadi kalau dalam konteks sekarang ya lailatul qadar yang lebih bagus ketimbang peringatan lailatul maulid itu tadi. Liqaulihi ta'ala krana dai Allah taala inna anzalnahu fi lailatul qadar. Inna satamning suniku anzalna nurun noso ingsun hu ing Quran fi lailatul qadri ing dalam lailatul qadar malam lailatul qadar iku malam yo laila ya wis malam qadar yo gak penak tapi yo mari kita peringati malam qadar kan gak penak kan nah ya malam lailatul qadar itu. Jadi kita harus yo goblok titik gak apa-apa. Wa ma adraka ma lailatul qadr wa ma lan utai apa iku adra meruhna apa maka ing sira ma ing iku apa lailatul qadri utai lailatul qadar. Tahukah kamu apa lailatul qadar? Lailatul qadri utai lailatul qadar iku khairun luwe bagus min alfi syahrin tinimbang saking 1000 bulan 83 tahunan. Wal bahsu tai pembahasan an hadhil mas'alati saking ikilah masalah wa amsalihah lan pira-pira padane hadil masalah iku jara lumaku apa al bahsu baina a'immatil ilmi ing dalam antarane pira-pira imame ilmu wa takallama lan guneman fiha ing dalam wa takallama lan membahas fiha ing dalam hadil masalah wa amsalihah sapa kibarus salafi pira-pira penggedene ulama salaf. Fahada mungkau tai iki asy-syaihu al-imam nyatane Syekh Imam Ibnu Taimiyah iku yatakallamu membahas sapa Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu gurunya Ibnul Qayyim dan guru dari guru-gurunya orang Wahabi Salafiyah yang Salafi. Ala mas'alatil muqaranati ngatasi masalah perbandingan baina Lailatul Qadri dalam antarane Lailatul Qadar wa Lailatul Isra lan Lailatul Isra. Wa yabhasulan bahas sapa Ibnu Taimiyah anha saking muqaranah niku masalah anha saking masalah bidikkatin kelawan teliti wa itqanin lan kokoh. Mulai bahas ndaki tenan detail teliti ma'annahu sertane sak temene kelakuan iku lam yasbut ora tetep apa annahu sak temene kelakuan iku lam yasbut ora tetep apa annahu sak temene kelakuan iku bahasa taum bahas anha saking hadil masalah iku bahasa taum bahas anha saking hadil masalah au takallam au taum gunem alaiha ing atase hadil masalah sapa hadun wong siji qablahu ing dalem sadurunge Ibnu Taimiyah
Padahal faktanya, ma'annahu saat menit kelakuan itu, padahal faktanya tidak ada loh keterangan bahwa sebelum Ibnu Taimiyah ada yang membahas secara detail tentang ini. Min a'immatis salafi saking pira-pira imam salaf wa ahlil quruni lan ahli atau penduduk pira-pira generasi al-ula kang kawitan. Fadlan apa maneh anis sahabati saking sahabat. Apa maneh sahabat bahas mana yang lebih utama, Lailatul Qadar apa Lailatul Maulid, Lailatul Qadar apa Lailatul Isra. Ndak tahu bahas iku. Ketimbang bahas iku anguran nguber Lailatul Qadar ngono lho. Enggak usah bahas. Fadlan apa maneh ani Rasul saking Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa maneh Nabi tahun jelasno, rungokno. Ya, Lailatul Maulid ku iku luwih utama timbang Lailatul Qadar, kan ndak pernah begitu. Fatwa Ibnu Taimiyah ta utawi iki ku fatwa Ibnu Taimiyah fil maudhi dalam ikilah tema. Qala dawu sapa Imam Syekh Ibnul Qayyim, Syekh Ibnul Qayyim, muridnya Ibnu Taimiyah. Suila ditakoni sapa Syekhul Islam, berarti siapa? Ibnu Taimiyahnya, ya. Syekhul Islam Taimiyah rahimahullah an rajulin saking wong lanang kala kang ngucap sapa rajul. Lailatul Isra afdal min Lailatul Qadar. Ing lafadz Lailatul Isra afdal min Lailatul Qadar. Lailatul Isra ta Lailatul Isra. Wengine Isra Mi'raj, Isra ya iku afdalu luweh utama min Lailatul Qadri tinimbang saking Lailatul Qadar. Wa qala lan ngucap sapa akharu wong lanang kang liya bal Lailatul Qadri afdal. Ing lafadz bal Lailatul Qadri afdal. Bal Lailatul Qadri balik utawi Lailatul Qadar iku afdalu luwih utama. Fa ayyuhuma mongko utawi indi-indine rajulani. Fa ayyuhuma mongko utawi indi-indine rajul wa akhar niku iku musibun kang bener. Mana yang bener nih? Yang pertama apa yang kedua? Fa ajaba mongko jawab sapa Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Sapa Syekhul Islam, alhamdulillah mal qail bi anna Lailatul Isra afdal. Alhamdulillah utai sekabian puji kulillahi kadhi Allah. Amal qailu anapun utai wong kang ngucap bi anna Lailatul Isra iklan sak temene Lailatul Isra iku afdalul wa utama min Lailatul Qadri tinimbang saking Lailatul Qadar. Amal qail iku fa in arada amma kamahma yaku min syai'in wafa. Iku fa in arada mongko lamun ngarepaken sapa al qail bihi kelawan niku anna Lailatul Isra afdal bihi kelawan qaul iku antakuna yen to ana apa lailatu wengi allati usriya kang dilakokno fiha ing dalem lailah sapa bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa nadhairuha lan pira-pira duplikate al-lailah min kulli amin saking saben-saben tahun. Kalau yang dimaksudkan adalah Lailatul Isra ya, di mana Nabi diberangkatkan dan malam-malam berikutnya di tahun-tahun berikutnya iku afdalul wa utama li ummati Muhammadin kadhe umat Muhammad SAW min Lailatul Qadri tinimbang saking Lailatul Qadar. Afdal min Lailatul Qadar bihaisu yakunu klan sekirane ana apa qiyamuha napa qiyam utawa jemeneng ing dalem lailah wa du'a ulan donga fi ing dalem lailah iku afdala luwe utama minhu tinimbang saking qiyam wa du'a. Al-lailah itu al-lailah yang usriya itu tadi ya, fiha yang dalam al-lailah allati usriya itu iku afdalul wa utama iku afdalul wa utama minhu tinimbang saking qiyam wa du'a fi Lailatul Qadri ing dalam Lailatul Qadar. Kalau yang dimaksudkan adalah qiyam mengisi malam Isra itu lebih utama dari mengisi Lailatul Qadar. Fahada mongko utawi ikilah niki ikilah napa berarti afdal qiyamuha wa du'a fi afdal minhu fi Lailatul Qadar iku batilun batal. Lam yakul kang ora tau ngucap hu ing da sapa ahadun wong siji minal muslimina saking boro-boro Islam. Jadi kalau yang dimaksudkan Lailatul Isra lebih utama, jadi kamu mengisi Lailatul Isra yang tiap tahun itu loh. Kok dianggap lebih utama ketimbang mengisi Lailatul Qadar iku ya wong goblok ngono lho. Ini jelas lebih bagusan Lailatul Qadar. Tidak pernah ada yang punya statement seperti itu. Wa huwa utawi ikilah anna hada batilun niku. Lam yakul hadu minal muslimin iku ma'lumul wa huwa utawi ikilah niki qiyamu wa du'a fi afdal utadda niku lho. Wa huwa utawi ikilah da iku ma'lumul fasadi diwerwi kerusakane. Iku jelas salah itu, cacat. Bil ittiradi kelawan umum. Bil ittiradi kelawan beruntut berturut-turut atau umum min dinil islami saking agama Islam. Wa in arada
Lan lamun ngarepaken sapa alqail al-lailata ing wengi al-muayyanata kang ditentokaken allati ustiya kang dilakokno fi ing dalem al-lailah sapa bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa hasalalan hasil lahu kadue nabi fiha ing dalem al-lailah apa ma barang lam yahsul kang ora hasil apa ma lahu kadue nabi fi ghairi ing dalem liyane al-lailah. Tapi kalau yang dimaksudkan adalah malam di mana Nabi betul-betul Isra, ya, itu lebih utama dari Lailatul Qadar, itu masih benar gitu loh. Cuma dengan catatan min ghairi ayyusarra, saking tanpa yen to disyariataken apa tahsisuha nentoaken al-lailah bi qiyamin kelawan qiyam wala ibadatin lan ora ibadah. Tapi bukan mengisi malam Lailatul Qadar yang dimaksudkan, tetapi wujudu lailatin usriya itu ya, Nabi diisrokan itu lebih mulia daripada Lailatul Qadar. Lah tapi kalau peringatan Lailatul Isra dengan peringatan Lailatul Qadar iku ya apian Lailatul Qadar. Fa hadza mengko utawi iki iku sahihun kang sahih. La tutru ojo ngelem ojo ngelewati wates sira ning ingsun, jangan memuji aku berlebihan. La tutruni ojo memuji aku berlebihan. Ojo ngelewati wates temen, ojo ngelewati wates sira kabeh ning ingsun. Fahima faham. Sapa ba'dun nasi sebagian menungso min qaulihi sallallahu alaihi wasallam saking dawe Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tutruni kama atrotil nasara Isa bin Maryam. La tutru ojo nglewati wates sira kabeh ni ingsun kama atrot kaya oleh ngliwati wates sopan Nasara wong Nasrani Isa bin Maryam ing Isa bin Maryam. Jangan kamu memuji aku berlebihan sebagaimana orang Nasrani memuji Nabi Isa bin Maryam secara berlebihan. Fahima ba'dun nas an-nahya ing larangan. Maf'ul dari fahima. An madhi ngelarang mencegah an madhi saking ngelem Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tibara atau ke an-nahya. Wa tibara dalika lan milang-milang mengkuno madah minal itra'i ing setengah saking nglewati wates wal wuluwi tegese nglewati wates al madmumi kang dicela. Al muaddi kang nekaken ila syirki maring syirik. Jadi sebagian orang berdalih dengan latutruni kama atrotin nasara Isa bin Maryam, kemudian mereka menganggap memuji Nabi itu adalah syirik dan seterusnya. Dibaan kan muji Nabi, maca burdah muji Nabi iku yo syirik akhirnya. Wa anna kullaman lan sak temene saben-saben wong madah kang ngelem sapa man hu ing Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rafa'alan ngangkat sapa man hu ing Nabi ala ghairihi ngalahaken ing atase liyane Nabi min amatil basari saking umume menungso wa asnalan ngelem sapa man alaihi ing atase Nabi wa wasafalan nyifati sapa man hu ing Nabi bima kelon barang yumayyizu kang bedaken apa ma hu ing Nabi yumayyizu kang bedaken apa ma hu ing Nabi an ghairi saking liyane Nabi wa anna kullaman iku faqadib tadaa mongko teman-teman gawe bid'ah sapa man fid din ing dalam agama wa khalafa lan nulayani sapa man sunnata sayyidil mursalin ing sunnahe sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam. Angger ono wong kok ngelem Nabi melebihi yang lain langsung dianggap bid'ah, dianggap bertentangan dengan sunnah Nabi. Wa hadza utaikilah fahmun fahima iku fahmun pemahaman sayyun kang olo. Wa yadullu lan nuduhno apa hada ala qasri nadhari sahibi ngatasé cendeke pemikirane wong kang anduweni hada. Wa dzalika utai mengkono-mengkono niki wau anna hada fahmun sayyi iku anna nabiyya saat temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sinten Nabi ay yutra ing ento dilewati wates sinten Nabi atau dipuji berlebihan sinten Nabi. Karena Nabi melarang hanya untuk dipuji berlebihan. Kama atrot kaya oleh muji berlebihan sopan Nasara wong Nasrani ibna Maryam ing anake Maryam. Itqalu krana ngucap sapa an-Nasara ibnullah ing lafat ibnullah. Ibnullah utawi Isa iku anake Allah. Itu kan sudah berlebihan. Tapi kalau kita kan tidak mengkultuskan Nabi sebagaimana orang Nasrani mengkultuskan nabinya gitu. Wa makna dalika lan utai maknane mengkuno
niku qaul Nabi itu, hadis Nabi la tutruni itu, annaman iku annaman sak temene wong atra kang muji napa berlebihan sapa man hu ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wasafalan nyifati sapa man hu ing Nabi bima kelawan barang wasafa kang nyifati bihi kelawan ma wasafa kang nyifati bihi kelawan ma sapa Nasara wong Nasrani nabiyahum ing nabine Nasara iku faqat sara mongko teman-teman dadi sapa man atra sapa man iku mislahum madani Nasara. Jadi kalau Anda mengatakan Nabi Muhammad iku ibnullah, itu berarti kamu sudah seperti orang Nasrani. Tapi kalau kamu memuji Nabi tidak sampai ke derajat itu, ya tidak masalah. Amma man anapun utai wong madah kang ngelem sapa man hu ing Nabi wa wasafalan nyifati sapa man hu ing Nabi bima kelawan barang la yukhriju kang orang ngetokno apa ma hu ing Nabi an haqiqatil basyariyati saking hakikat kemenungsan, hakikat sebagai manusia, mu'taqidan haling yakini anna ing sak temene Nabi ku Abdullah kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, mubtaidan haling ngedoi an mu'taqadin Nasara saking keyakinane wong Nasrani, fa innahu mongko sak temene man wala sakka hale ora mamang hale ora ono mamang iku maujud iku min akmalin nasi setengah saking luwih sempurnane menungso apane tauhid dan tauhide. Dak ninggalo sira ma ing barang iddaat kang ngaku-ngaku hu ing ma sopan Nasara wong Nasrani fi nabiyihimi ing dalem nabine Nasrani. Wahkum lan ngukumono sira bima kelan barang sita kang karep sira madhan ing muji fihi ing dalem Nabi Muhammad bukan nabiyihimi fihim ing dalem Nabi Muhammad wahtakimi lan ngokohno sira. Jangan lakukan seperti yang dilakukan oleh orang Nasara terhadap nabinya. Kalau Anda mau memuji silakan puji, asalkan di bawahnya itu dan berpegang teguhlah. Fa inna fadla Rasulillah krana sak temene utamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku laisa ora ono iku lau kadue fadlu Rasulillah apa haddun batas. Fa yuriba mongko dadi sebabe memperjelas iso menjelaskan anhu saking fadlu Rasulillah sapa nati kun wong kang ngomong bifami kelawan cangkem. Famablaul ilmi mongko utahi katoke pengetahuan fihi ing dalam Nabi Muhammad iku annahu sak temene Nabi Muhammad iku basarun menungso wa annahu lan sak temene Nabi Muhammad iku khairu khalqillahi luwe baguse makhluke Allah kullihimi tegesis kabane khalqillah. Ini ada di Burda. Laqad tawalla yakti teman-teman nguasani sinten Allah Subhanahu wa taala binafsihi kelawan awake kelawan date Allah madha nabihi ing ngelem nabine Allah al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah sendiri lo memuji Nabi. Faqala mongko dawuh sinten Allah wa innaka lan sak temene sira Muhammad iku la ala khuluqin yakti ngatasi pekerti azimin kang agung. Wa amara lan perintah sinten Allah bil adabi kelawan adab mahu sertane Muhammad mahu sertane Nabi fil khitabi ing dalem gunemi wal jawab lan jawab. Faqala mongko dawuh sinten Allah ya ayyuhalladzina he eling-eling wong akeh amanu kang iman sapa alladzina la tarfa'u ojo ngangkat ojo banterno sira kabeh aswatakum ing pira-pira swara sira kabeh fauqa sautin nabi ing dalem sak dugure swarane nabi. Wa nahalan nyegah sinten Allah na ing kita anu amila ing yen to napa mempergauli utawa muamalah sapa kita hu ing nabi kama yuamilu kaya oleh muamalah sapa ba'duna sebagian kita ba'don ing sebagian kang liya. Joko badakno mbek kancamu nabi ku au annu nadia utawa yen to ngundang sapa kita hu ing nabi kama yunadi kaya oleh ngundang sapa ba'duna sebagian kita ba'don ing sebagian kang liya. Nyeluk Nabi Muhammad mat kan yo gak penak ngono lho. Lha itu saya tidak tahu orang-orang di Muhammadiyah dan di luar Muhammadiyah itu kan pakai yang hadis itu la tusayyiduni fis shalah. Jangan panggil aku dengan sayyid ketika dalam sholawat. Akhirnya kalau sholawat sallallahu ala Muhammad begitu kan. Tapi apa luput mereka itu dari memahami ayat ini. Ini kan ayat. Kalau lek nyeluk Nabi Muhammad ojo nyeluk koyok nyeluk koncone. Lek nyeluk koncone Muhammad Ahmad ya Ahmad, Joni ya Joni. Lah kok Nabi kok ngomong sayyid iku lho gak gelem. Sayyidina Muhammad. Lah awake dhewe kudu diceluk Pak. Dijambal kan gak gelem kan?
La taj'alu faqala mengko nuli dawuh sinten Allah la taj'alu ojo dadekno sira kabeh doa rasul ing panggilane rasul bainakum ing dalem antarane sira kabeh ka doa ibadikum hale koyok panggilane sebagian sira kabeh hale koyok panggilane sebagian sira kabeh ba'don ing sebagian kang liya. Jangan kamu memanggil rasul di antara kalian sebagaimana engkau memanggil satu sama lain. Jambal gak oleh ngono. Wa dammalan nyelo nyacat sinten Allah alladzina ing wong akeh yusawuna kang madaaken sapa alladzina yusawuna kang madaaken sapa alladzina bainahu ing dalem antarane nabi wa baina ghairi lan ing dalem antarane liyane nabi fil muamalah ing dalem muamalah wal uslub bilan uslub kalam atau uslub fil hayat faqala mongko nuli dawuh sinten Allah innal ladina sak temene wong akeh yunadunaka kang ngundang sapa alladzina ka ing sira miwarail hujurati saking burine pira-pira kamar miwarail hujurati saking burine pira-pira kamar iku aksaruhum utawi luweh akeh alladzina iku layak kiluna orang duweni akal sapa aksaruhum sapa alladzina. Jadi dulu itu sahabat Nabi ada di kamar, ya Rasulullah ya Muhammad metu sih kan ya gak penak. Nah itu ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qad kanatis sahabah ila akhiri Allah alam bisawab subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.